Gusti Allah sesambaanmu ditetapkan luar biasa sedayu laras. Nuwun sewu Mas Gareng. Nek wonten kadang kula anem badhe ngaturaken sumbangsih wonten Masipun. Anu Mas sinten niku? Nggih Mas sehat nyanyi ning nggone gebre mondi. Ayo Mas munggah ning panggung Mas. Nah. Monggo. Genahno lho Mas apa Mbak? Aku kadung Mas Mbak ku banci. Ayo Mas, kene Mas, mlebu. Ayo ana wektu ayo Mas. Mataraman sepote, turuk. Wah. Sing di panggung ayo. Ayo. Monggo ingkang pundi medal ngajeng maka. Ayo Mas, nggone panggung. Sikap. Medal iki mboten napa-napa. Awas nek kedaduk. Bumi kono gawe nang gurine dalang kono melok mbakku aja lungguh kene bocah iso kuwi kene iki nek aku lho gak apa-apa kene Bu nah lungguh monggo dipun rasaken mikipun badhe ngaturaken menapa Kang Mas paling tepung sinten paling asma sinten Mas Mas sinten enake wis padha ae Mas masing nggih monggo ngaturaken menapa kangen hati, monggo. Duit. Napa piyambak? Ingkang pundi? Nggih, monggo. Nah, kangene ati cocok karo sing tak rasakno. Nggih. Alah, anu Mas kanan apa kiri idul kulon dalange bingung. Bingung kabeh. Ah, kanan sing paling kanan. Lah, bocah sing irunge pesek iki. Iya. Ora sing pesek kok pesek itu apa? Tidak pesek. Tidak pesek numpak motor metik ya masih pesek tapi cantik. Anu, lali aku urutane. Mesake kono kesel ku capek. Ah tak kasih pring kuning mentolong kali sapa ora kepengin ngetok lentir kuning berarti sapa sing ora pengen. Durung tau ketemu. Nah, kok tak. Monggo dados kangening ati ya, Mak. Lah tawangne wis ayane ora suwe tawangne.